Nedya rumeksa harjaning sang putri denya lumati jangkepim menapa ing dados rerangkening tata upacara pahargyan nalika sampun wis prating wonten ing sasana piniji Nedya kepareng lenggah kanthi hanggana raras ateges lenggah piyambakaning dhamparan kencana anengga prataning jejaka ingkang dadya kegandhelaning ati. Yuniskolo, sowanipun temanten putri, maliki dateng priyagung ingkang piniji kepareng nganti temanten kakung manjing sasana pahargyan, kepareng satata ingkang disawiging diri. Malikinipun dateng cundhaka pangarsa keparagaken panjenenganipun Bapak Asuhuri sekalian, kepareng wandhiraken lampahing putra pinaregya temanten kakung. Jengkaripun temanten kakung manjing sasana pahargyan kadya dibebayang kari candrane.